T nyongo tanpa T. Sakniki. Ya, nyapa to rasuk pon nginep kene 5 dina ngono. Heeh. Ya. Neno ninung Wiwitane Neno Andir sang beki ela ora nganggo kuwi mang wayah metu talu kok ya. Ya terus. bagus kang ngolah budaya Santai rasa kesusu. Diaring-aringne napase sing iso wante. Ayo pun redeg ta, cedhek dalangne pun redeg to modelmu. Heeh. Nggih. Alhamdulillah sesuk mampir mahku tak omongi. Pendak ndredeg. Ihi ngono. Kalau segeter apal, segeter. Sowan Sowan menyang kutha gedhe. Nah, Anda perlu tahu garwane sing asta gender ya kuwi Pak Hasim Mujito ya. Kuwi garwane asmane Bu Maryati kuwi mbiyen sinden laris ning Tulungagung kono. Termasuk zaman Mbah Bak Kromo ki Bu Maryati wis menangi ning kono dawuhe mbiyen. Dadi gurumu mbiyen ki wo jan yo oleh labuh-labete wong galek. Dadi disindeni piantun galek. Ngono. Lek ora percaya takok Mbah Bak. Jajal takono sesuk. Nyapa ora takok, piye carane Pak ngono? Pripun carane? Ya mlebu kono, nusula. Yo. Bendera terus kayung-yung Selendang kuning. Ya terus, tak bantu. Kang saking kang saking wukir kenang sruwegep sing kenang. Swara swara kurang pramana ning wasesa dasare suaramu gede, Nduk. Dadi nek belajar nyinden kuwi sing dipen kae tenan. Ning gone klasik sampean sing pen tenan ya. Dadi besok iso duwe karakter swara Tulungagung iki luar biasa. Suarane karaktere ageng-ageng kaya Mbak Kesi, kaya ngono ki. Termasuk garwane Pak Jito ki ya ngono. Bu Maryati ki woh, sampean lek roh woe jan gandem. Kuwi lho sing bedhog lho diwarai ada-ada. Ro lumo ngono ki. Wah, jan mangsaku kaya luar biasa le suluk Bu Maryati. Anggrum marang yo. Anggung marang bendara Tiasulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman
yung kincange alismu kuwasa landang rasane ngatiku senadyan muslim serius waku aku isih gila. Lah ditak ketepin. Yai yo. Yo. Hey. Nggih, matur nuwun.